Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina wa hadana 'alad-dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Masyaallah hadirin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, sesepuh pinisepuh, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa, perangkat desa, BPD, Ketua RT, Ketua RW yang hadir dalu menika ingkang kula hormati. Dumateng Sohibul Bait Bapak Sunarto SH keluarga ingkang kula hormati. Adik-adik penerbang napa niku jenenge? Nggih, mugi-mugi tansah dipun mulyakake kali Allah. Hadirin sedaya undangan dalu menika mugi-mugi tansah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Mengawali pepanggian kula lan panjenengan dalu menika, monggo sareng-sareng muji syukur dhateng ngersanipun Gusti Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Bilih pun apa kula njenengan dipun paringi sehat, dipun paringi sempat kalih Gusti Allah. Alhamdulillah. Mugi-mugi sing hadir dalu niki sehat lahire, nggih sehat batine. Allahumma amin. Supaya lahire sehat niku atine diayemno. Ana sing susah? Boten nggih? Boten. Pikirane ditentremno. Ana sing mikir ngoten iki. Nggih. Mikir napa? Utang. Wis utange akeh sing digawe buwu sesuk apa? Ana sing mikir. Dadi raga niki ragangan. Ragangan iku supaya awet jerone diayemno, atine ditentremno, pikirane ditenengno, mikir ya mikir tapi aja nemen-nemen. Supados kula njenengan iki iso ayem tentrem niku kudu duweni prinsip. Urip teng donya niki mboten urip karepe dhewe. Mboten urip-uripan, tapi ana sing nguripno. Sinten niku? Gusti Allah. Nak urip niki diuripno Gusti Allah, berarti sing tanggung jawab urip kula panjenengan nggih Gusti Allah. Lah Gusti Allah niku sampun dawuh dhateng Al-Qur'an, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Dan tidak ada satu pun makhluk yang bergerak di atas bumi ini kecuali Allah telah menanggung rizkinya. Wa masyaallah Muhammad. Nak rezekine pun ditanggung karo Gusti Allah, berarti nak ana susah niku rasalahe Gusti Allah, tapi salahe wong wadon asih dhewe. Mengkane supaya gak susah, ayo selawatan bareng-bareng malih nggih. Wa masyaallah Muhammad. Salatullah salamu wa
Jemaah ingkang kula hormati, urip niki mesti enak, urip niki mesti penak menawa disenengi karo Gusti Allah. Tiyang niku disenengi wong sugih mawon pun enak. Nggih, disenengi Bung Narto niki lak duwe akeh. Niku mawon pun enak. Kira-kira pas marung ambek Bung Narto mesti dibayari. Gak duwe-duwe mesti dikwe. Nai, ngoten nggih. Iku lagi awor wong sugih, disenengi wong sugih. Apa maneh disenengi karo Gusti Allah mesti penak. Sinten sing disenengi Gusti Allah niku? Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku seneng ambek wong-wong sing apik. Tiang apik niku tengerane ambek wong apik ya apik, ambek wong elek ya apik. Kene apa mbek wong elek kok apik supaya gak nemen-nemen eleke. Ngoten nggih. Tapi rata-rata nak mbek wong apik ya apik, nak mbek wong elek ya elek. Tiang mriki nggih ngoten. Nggih, di ketularan tiang mriki nggih kula niku. Nak buwuh ya dibuwi, nek gak buwuh ya gak dibuwi. Niku tiyang mriko. Nak tiyang mriki mboten nggih, pokoke oleh undangan mesti budal buwuh alhamdulillah. Adi nak tengerane niku mboten wong niku apik to gak niku yak napa sikape ambek wong apik, yak napa sikape ambek wong elek. Saking kepingine
Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu disenengi karo Gusti Allah nate tangklet dateng Rasulullah. Ayyul amali ahabbu ilallah. Kanjeng Rasul, amalan nopo sing barai kula niki disenengi karo Gusti Allah? Rasul jawab tiga kemawon. Pokoke kula jenengan iso nglakoni telu niki berarti uripe disenengi karo Gusti Allah. Telu niku nopo? Nomor sepindah as-sholatu ala waqtiha. Sholat tepat pada waktunya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pokoke krungu azan sing nyambut gawene leren. Sing sekolah sekolahe leren, sing korah-korah korah-korahe leren. Sing mangan sotone leren seperlune nglakoni salat. Tiang mriki nggih ngoten nggih. Alhamdulillah. Adi anak niki supados dadi anak sing apik kudu dilatih salat. Makane adik Muhammad Fitra Akbar Maulana Ibrahim niki nak kepingin dadi anak sing apik, anak sing disenengi karo Gusti Allah, ojo lali karo salat. Anak umur 7 tahun niku pun harus dibiasakan ning musala dijak, ning masjid dijak, nak tepaan pas udan salat ning omah dijak jamaah ning omah. Nak ono anak umur 10 tahun kok bandel gak gelem salat, wong tua kudu keras. Harus dipukul, tapi pukul dalam rangka mendidik. Sebab anak-anak wis umur 10 tahun gak dikerasi salate, engko gede dadi anak sing dledek. Ngertos anak dledek wis. Ya wis dledek, pokoke wong dledek. Salat niku penting. Sapa wonge sing gelem nglakoni salat tepat pada waktunya, itulah cara kula lan panjenengan bakal disenengi karo Gusti Allah. Sebab salat niki komunikasi langsung antara seorang hamba dengan Tuhannya. Ngomong-ngomong hamba dengan Gusti Allah niku melalui salat. Wa aqimis sholata li dzikri, dan dirikanlah salat untuk berzikir kepadaku, mengingatku. Carane zikir Gusti Allah, carane omong-omongan karo Gusti Allah niku lewat salat. Makane sapa wae wong Islam sing salate bener, salate tepat pada waktunya, itulah satu amalan sing barai urip kula lan panjenengan disenengi karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor kali, urip niki supaya disenengi karo Gusti Allah niku birrul walidain. Apik ambek wong tua loro. Bekti ambek wong tua loro. Pokoke urip gelem mulyakno wong tua, insya Allah pasti uripe bakal dimulyakno karo Gusti Allah. Tapi urip kok nyusahno wong tua, insya Allah uripe bakal disusahno karo Gusti Allah. Ridhoallah fi ridho walidain, wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah niku terletak kepada ridho kedua orang tuanya, dan murkanya Allah juga terletak pada murka kedua orang tuanya. Sing darani wong tuwa niku sakjane tiga. Nomor setunggal, wong tuwa sing nyebabno kula njenengan lahir, bapak ibu kula. Nak seurip nopo senengane wong tuane ayo sak iso-iso dituruti. Nak senengane dhuwit ya dikai dhuwit. Nak senengane klambi ya dikai klambi. Aja wis umur 40, umur
45 isih nyusahno wong tuwa terus. Enten ngoten niku? Enten nggih. Kerja ning Mas Pion mulih ning desa. Gawa anak loro. Nggih. Ngekeki mboke dhuwit 200 tok. Balik dhuwit 200 niku disangono anake mau. Dadi mboke wis gak oleh apa-apa. Ngono iki sik mentolo sik gawa beras. Gawa klopo. Enten ngoten niku. Pengalaman kita sing guyu niki. Apa sing ning desa digowo mulih. Padahal cuma ninggali 200 gawa anak loro. Makane nek wong tuane susah niku ora nyalono wong tuane kebacut sing kerja Mas Pion mau. Enten. Mboten nggih. Tiange mboten digi ngoten niku. Sing nomor kali sing diarani wong tuwa niku guru-guru kula lan panjenengan. Urip niki pokoke gelem mulyakno guru, insyaallah ilmune manfaat. Mas yo gak patek pinter, ceramah yo kok laris. Pokoke gelem mulyakno gurune. Makane penerbangane nek pengen laris, gurune sampean sapa cepet nang dimulyakno. Senengane apa gurune sampean ndang dikei. Sapa le gurune sampean ya? Dereng ada guru. Jadi guru kula panjenengan niku nggih wong tuwa. Mangkane aja cuman dirasani tapi dimul ya ana. Kadang lek enten wis suwi urip ning Surabaya, mulih ngejak anake meneh. Bareng ana gurune liwat, dirasani ambek anake le. Sing liwat iku biyen gurune ayah. Kawit biyen ya pancet ngono iku, kuru nggo sepeda pancal. Ayah cilik ya ngono iku, sampe tuwa ya ngono iku tok. Dirasani tok tapi gak dikek ya apa-apa. Enten ngoten niku. Mboten nggih. Mboten enten sing aku. Nggih. Adi guru niku nggih tiyang sepuh kula panjenengan. Nak urip niku saged mulyakno guru, insyaallah urip bakal dimulyakno karo Gusti Allah. Sing nomor tiga, tiyang sepuh kula panjenengan niku jenenge mara tuwa. Aja sampe ambek anake apik, ambek mara tuane gak wawuh. Enten ngoten niku. Kathah. Lah wong gelem anake kok gak gelem wong tuane. Iku kok ya ya apa? Ketoke kopiahe ireng wong semodel ngono iki ya. Adi moro tuwa niku ya wong tuwa. Nyenengno moro tuwa padha mbek nyenengno wong tuwa. Nyusahno moro tuwa ya padha mbek nyusahno wong tuwa. Mangkane dieling-eling sing darane wong tuwa niku nggih wong tuwa kula panjenengan, guru-guru kula panjenengan, nomor 3 moro tuwa. Pokoke iso birrul waliden niku amalan sing bakal dadekno kula jenengan disenengi karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing nomor 3, nomor terakhir 3, sebab kula dipeseni kali Bung Narto niki, aja suwe-suwe Gus. Nggih. Amplope kan pancet, saya sih dilem kok ketok pisan ya. Suwe lawas ngomong iku suwe mbek sedelok padha wae. Nomor 3 niku al jihadu fi sabilillah. Jihad di jalan Allah. Urip niki pokoke gelem jihad di jalan Allah, berjuang di jalan Allah, insyaallah uripe disenengi karo Gusti Allah. Makane bagian nyuting Gustin Channel iku diniati berjuang nyebarno agamane Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu intansuruwaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Hai orang-orang yang beriman, jika kamu menolong agama Allah, maka Allah akan menolongmu dan akan meneguhkan kedudukanmu. Urip ning donya mesti disenengi karo Gusti Allah, pokoke gelem berjuang.
sing duwe ilmu berjuang karo ilmune, sampaikan dengan ikhlas ilmune. Sing duwe akeh kaya Bung Narto aja ceramah, berjuang ambek duwee. Duwe akeh kok ceramah. Berjuang ambek donyone. Sing gak duwe donya, gak duwe ilmu, berjuang karo tenagane. Sing gak patek kuat, minimal berjuang karo dungane. Wallahu sallallahu Muhammad. Sebab tiyang niku enten wis gak nyumbang, wis gak ngomongi api, ora gelem donga nyacate. Ngoreksi padahal ora nyumbang blas. Enten ngoten niku. Kathah kabeh tiyang niki. Nggih. Nggih, sampeyan mawon ngapunten ingkang kathah. Akhirul kalam wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.